anu mboten Mbak Minim. Iya. Halo. Salam bahagia, Pak. Salam bahagia selalu. Pak Seno. Piye? Pak Seno, mumet kula, Pak. Mumet kula, Pak. Mumet. Ngerembuk apa gagas apa? Kula niku heran, Pak Sen. Kula niku heran, Pak Sen. Teng mriki kok mboten nenten trim-triman mriki kok mboten nenten trim-triman, Pak. Trim-triman ki apa? Trim-triman niku sing ana jarane barang kae. Aku jarane macak sinden ki apa? Mbak Mimin kok Mbak Minim? Sapri. Iya. Halo. Salam bahagia, Pak. Salam bahagia selalu. Pak Seno. Piye? Kok mumet kula, Pak? Mumet ngapa? Lah kamu mumet. Ngerembuk apa gagas apa mumet ki? Mboten, kula niku heran, Pak Seno. Kula mubeng-mubeng teng mriki kok mboten nenten trim-triman, Pak. Trim-triman ki apa? Trim-triman niku sing kudu kok. Salam bahagia. Ana jarane barang kae. Aku jarane macak sinden ki apa? Mumet ngapa? Mumet ngapa? Kumu diputar kae sono jalan-jalan. Oh, cah saiki kok omongane trim-triman. Sebulane mboten nenten ke entuk
Mbak Mimin, Mbak Mimin, Mbak Afri, Mbak Mimin, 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 Mbak Mimin,
tai kucing, ngira terlibat tai kucing. Tai lalat kok karo tai kucing, nek tai lalat kok karo tai kucing, tai lalat iku kan anden-anden. Kucing mak kerek. Kucing mak kerek. Jogja ya, nah. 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 Ya, nah.
Dadah. Pak Seno. Piye? Mbak Mimin. Pripo? Mbak Apri. Nyon. Dadah. Dadah. Lapo. Lapo.